mulai lore kowe gak tatap bener. Iming-iming ana. Malah pindah. Lah nggih kok gak ono terus sundel buntet ta ya ngono. Iku nek wong lanang gak sundel buntet sundel cogok. Sundel buntet. Sundel lanang. Nek sundel kok mesti bolong iki lho. Lah nggih. Ani tombone gampang. Kan sarape mati. Jadi pas nganu pas kumat itu digolek wedok sing ayu-ayu abet-abet ngono dikongkon ngontong-ngontong ngoten iki. Jadi langsung kaget urip sarape. Amin. Lho to gak waras-waras ta. Wedok sing wanu kon kuwi wepuk lah. Tangi kabeh urip kabeh terusan. Sarap-sarap sing mati urip kabeh. Ya nek sarape iku. Kolo buku sak. Iya, wangi wis molor mulai. Aja bangga, iku sakmu bodol. Oke, ngene ku mang arek wedok ketok sing nelpon. Ngalus sing ngomong e. Nek arek wedok acore nek kerbok. Dia itu. Ana rokok gak ana koreane. Lah iya. Ana rokok gak ana koreane. Ngerti nyokok gak ana arek. Tapi gak ana karo bate. Lokasi kene iki yo. Sak wingi nekano sak gelangsing niki. Sak gelangsing. Wis kok napa wae. Kalau munyeng ah. Lah kalau munyeng iki perlu ya apa le gunakno. Setruke ditandani sik engko baru cek iso ganas. Mulai lore kowe gak tatap. Iming-iming ana. Malah pindah. Ya diwasi tok kok de. Aku tak utang jak nang paling kawae ta ya. Aku tak cari dia. Nek sampeyan jene ukurane kudune iku babon. Lah iya, lecek doro wis kliwat. Cuklek sampeyan bolak-balik embu. Halo aneh. Layan tempe protol. Ya ambek sing nom-nom mek nguasi ngrotok ae. Ngono lah gambar jare ae sekarang.
Yo wis lenye. Udal. Nang ndi, Pak? Nang ndi udal iku? Pasar. Kenal Mbak Win karaoke berbeci. Yo, ya gunung kembar. Saya gunung kembar sini banyu. Tawang golek nyambi iku yo kandhani wis tak bayar metu montok kabeh iku macet opo Pak. Heeh. Wedhus rasane wedhus ta wedhus. Wis tak wedhus cocok-cocoke dawa. Iku macet kere tak ngono. Mecu. Benar. Aku sing ayu.